Sebab basale bodo selawat sepisan Gusti Allah netesno. Tes. Lah netesno nggone jauh hari. Ora sida lakoni mati. Pun dia semacam aku basale kowe. Pun yo fokus ta percobaan. Ora kena suudon karo sapa wae. Nek lagi agak roti pan pisan pindho nang gandu gak apa-apa nggih, ora usah dirasa. Iso uga sapa wong sing mau anggap iku, wong-wong sing mau anggap nglakoni maksiat, wong-wong sing mau anggap nglakoni ora taat, dhelah piyambake nyumbang siji selawat sing barokah selawat mau sampean pekerjaane iso lancar. Sampean iso entuk hidayah. Roti kerma waca pisang menuai patang puluh mah merono terus merono merono, berarti itu randola sih ya, itu untuk barokai roti roti pan, jadi wong roti pan itu amar ma'ruf nahi mungkar. Oka roti pan nyumbang CK oleh podo-podo melakuni roti ini tegak, sama itu kalau roti telur gak akhirnya kalau saya kata lagi, hutangan berat ya. Iku muka-muka jadi amar ma'ruf nahi. Sing sehingga amar ma'ruf nahi mungkar mau. Jadi wong moto solawat, wong roti itu tersebut karo Allah. Kuntum khairum. Iku sa'api-api umat. Iku sa'api-api umat di tenang di senajan dangre ogah roti. Ya semono ae kesuwen. Wis ape-ape umat. Iki Quran lagi sing ngono. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil. Dadi awak dhewe ora kena sombong. Kadang awak dhewe ku sehat, kadang awak dhewe gak lara mergo ana barokah wong nglakoni keadaan.